Iki kedadean nalika aku isih enom banget. Simbahku manggon ing omah lawas ing desa nelayan ing Prefektur Koci, mahe ana ing bukit sing mahug segara lan menehi pemandangan sing singpik ing wayah awan. Nanging ing wayah wengi keperwu swara kaya gumuruh samudra saka ngendiwahi. Bahku nyebat suara kasebut jerit raksasa laut, lan ujar manowo aku ora bakal nyedai segoro ing wayah wengi. Umi busu minongko monster segoro soko legenda lokal sing diarani katon ing wayah bengi badai lan nyeret poro nelayan menyang segoro. Ing sawijining wengi aku kepingin banget ndeleng samoudedra. Mula aku ora manut karo Mmbah putri lan metu saka omah dewe. Nalika nyedhaki pesisir kita mesthi kruwuswarane segara sing gegirisi. Senajan aku wedi, rasa penasaranku nyedhak menyang segara. banjur aku weruh sing katon kaya tokoh gedhe ngadeg ing gisik sosok kasebut mlaku alon alon nyedaki aku aku wedi banget nganti ora bisa ngomong lan mu ngadeg ing kono Nalika tokoh kasebut saya cedhak aku ngerti yen iku dudu manungsong Iku mahkhluk ageng, Slimi kabeh ireng. Aku iki nggawe percaya iku umibosu lan layu kanggo uripku. Tekan ngomah. Mbahku wis ngenteni aku karo raine kuatir. Aku nyritakake kabeh marang Eyang lan janji aku ora bakal nyedaki segoro maneh. Wiwit iku aku ora nate nyedaki segara ing wayah wengi. Nanging gambar Umi bosu sing tak deleng ing dina iku isih kagem ing memoriku.